Mbak Mimin, jenengan lek krungu tembang ngeten iki lak tembang jadul lah Mas to. Nggih. Jenengan riyen nuwun sewu lho, ora kok njon buka wadi mboten. Nggih. Jenengan nalika ngamen-ngamen riyen nggih tembange ngeten iki. Nggih, anu nek kula riyen sepondok dua cinta. Aku bukan sekedar hidangan, toel-toel. Sepiring berdua. Loh, dadi kan dhisik kan berawal dari pengamen jalanan to, Le. Ya, kabeh iki kanggo proses to, Jas. Ora hidup kuwi, to. Dadi anu, iki kan prosesmu sebelum jadi bintang tamu kan kowe ya. Kristalisasi Lah keringatku. jerih to. payahmu kan ning dalan ning ngebis ngamen. Lah iki ben para pamirsa ki pirsa piye jaman dhisik. Ning iki ra mirang-mirangke aku to, Jas. Ora praktekno. Engko aku udah dibuli karo kanca-kanca iki. Ora kok sapa sing buline tak tekak. Sing tekak paling siji kuran ya. Iki alate. Kan kula sakniki kan nggih pun mboten kados dhisik nek dhisik kan kula nganggo rok mini. Saiki kan aku wis hijrah to, Jas. Lah nganggo rok mini bocah gur melet ae kok. Ayo. Kok bocah kok melet ya Pri to. Aku kan wis hijrah to, Jas, dadi lagi rada islami. Oh iki anu Islami. Nggih. Aurat lo Mas aja tukursan. Berkibar jilbabmu di setiap waktu, di sepanjang zaman kulihat kamu. Karena jilbabmu meredam nafsu, busanamu Iki lagu jilbab Kosidan. Berkibar jilbabmu, anggun di wajahmu, sekilas senyummu menambah ayu. lagu Kosidan nganggo ngono ki piye? Pendekatane kan beda-beda, aja aku kosidah to, Jas. Lah terus sing paling mbok seneng Iki ngelingke wong lanang men aja selingkuh. Nggih. Tiada mungkin satu pondok ada dua cinta, ada dua cinta. Biarlah aku yang mengalah daripada batinku tersiksa. Tiada mungkin satu ranjang ada tiga nyawa. Ada kowe kelelegen apa? Nyanyi kok. kan beda cara pendekatannya beda lah Sik to joget emo lho. Kok kono rene piye Mbak Mimin? Kok kono mau. Lah kaya mentok dobol ngono malah ora. Nggih. lagu zaman dhisik itu mengandung makna. Satu pondok ada dua cinta ya artinya rumah tangga itu jangan sampai tergoda dengan cinta-cinta yang lain. Sayangilah istrimu. Wah. Mungkin dia tidak ideal menurutmu tapi yakinlah dia jodoh terbaik pilihan Gusti Allah kagem panjenengan. Ojo golek tanding, golek sing ayu Mimin luwih ayu. Nek untuk menikah itu kan ibadah terpanjang. Lah nggih. Salat paling 10 menit seperempat jam. Leres. Puasa dari apa jenis terbit sampai matahari terbenam. Nggih. Ini nek menikah wis 50 tahun, 70 tahun. Nek gur waton ayu tok, kok 30 kisot-kisot tok golek kijol. Ini nek dari hati ibadah. Niatono ibadah. Lah kok malah muring-muring piye to? Aku soalnya apa? Nek wong wedok nangis masalah ekonomi, aku jek iso mentolerir, iso golek jalan. Nek nangis karena disakiti hatinya, satu tetes air mata dari istrimu 1000 dosa nggo wong lanang. Lah Harus diingatkan mesake. Iki wong lanang iki ra sok sukses dhewe tanpa dongane wong wedok sengara. Lah kowe melu wong lanang apa wedok? Nek dum-duman sembako wedok aku. Intinya gitu, saling melengkapi, nggak ada. Bener. Memang imam keluarga adalah laki-laki, tapi tanpa nur atau cahaya wanita, sengkoro rumah tangga itu bakal cerah. Loh. Nur Iki ibu-ibu anu merasa termotivasi. Aku nggak mau wanita terdolimi, aku nggak rela. Terdukung. Aku nggak mau Sing kaumku tersakiti. Ibu-ibu. Lah nek bapak-bapak alah lambene Sukimen iki ngopo? Ning apik lho, pituture apik lho, Mbak. Ije mesake. Nggih, sae. Kaya Wong wedok ibarate nur. Nur Handayani. cahaya. Nek kaya piyai kakung kan tiang rumah tangga. Dadi kowe termasuk jaler. Tiang jaler. Tiang rumah tangga. Dadi Kowe ya termasuk nur. Nur. Nur Saitoni Rojim.
Intinya saling melengkapi, jangan mencari pembenaran sendiri. Leres nggih. Musyawarah untuk mufakat meskipun kadang kala beda karo karepe dhewe nek untuk kebaikan, kemaslahatan bersama kudu tetep kudu egone diturunkan. Mula aku dandan ngene iki dienggo pengeling-eling kanggone wong lanang sing wis duwe bojo. Aja gampang kenggo karo rupa ayu. Rupa ayu, body seksi. Nah, lambe tipis. Nah, kok nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha ora nangis. Malah kayak bedol pohong. Tolan-tolan. Tuas. Lah iya. Tuas bayar tok pohong. Tuas dosa. Padu karo bojone. Lah iya. Entuk pohong. Entuke pohong. Lah iya nggih. Ora cucuk. Wis gelem wong sak desa. Entuke bekakas kaya ngene. Nek aku tuwa kae lho. Lho sik to nun sewu sing berhak menilai mboten jenengan. Ning sedaya sing monggo objektif panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nun sewu salah. Sabar. Dadaku nek kualitas kok. Survei membuktikan saiki Mbak Apri dhisik. Nun sewu para lenggah, kula nyuwun kejujuran jenengan. Mbak Apri niki ayu napa elek? Ayu. Rungokno. Nggih. Saiki Mbak Mimin. Kula nggih. Panjenengan ingkang nyuwun pirsa. Nggih. Kok ndak darani kula kok ndak darani njaluk diwahke. Oh nggih. Nggih, nun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Mbak Mimin niki tiyang napa kewan? Anu. Sik kleru. Sorry. Jalma menungsa lumrah lho. Jalma menungsa lumrah, titah lumrah menungsa. Oh nggih. Wujud bleger menungsa. Sanes gendruwo. Nggih. Manungsa Rainaga. Monggo penyanyi Para lenggah nun sewu, Mbak Mimin menika ayu napa elek? Sik, Mbak Apri menika ayu napa elek? Mbak Mimin ayu napa elek? Ruwana. Nek sing ngendika elek mau piyai kakung banter Mimin elek, berarti ndek karep karo aku ning ra ketekan. Waduh, pengen ngayunke kula. Terus nek kula kan pengen ngejar karir. Nggih. Dadi gelo wong gelo ki omongane sak ono-unine. Oh. Nek sing piyai putri ngendika elek mau jane iri dengan kecantikan. Temburu ya. Ngejar karir kok sangu mantol ning galengan. Nggih. Saiki jenengan berdua nembang. Nembang napa menika? Nggih. Sing ciliramu isah nak gage nak. Kamu ndetanipun. Kok nek sing aneh sarung aku sing rekoso. Walah. Men. Aku kan benerke terus ya ora masalah sih nek, tapi nek keseringan kan ya problem buat aku. Nggih, sekjinipun panjenengan nggih, Pak. Nggih. Cobi ganti rasa slindro, songo. Nggih. Mboten sing angel-angel, sing gubuk asmara mawon. Nggih. Mergo pancen Kang Sukimen kulino ning gubuk dadi nggih. Ngoyak manuk niku lho, Pak. Wah nggih. Manuke sapa? Apa manuk ning sawah mangani pari kuwi lho, Pak. Pikiranmu iki lho. Men ra parine men ra gabuk iki lho. Pari gabuk kan iso werna-werna, iso tikus, iso ingser, iso wereng, iso dipangan manuk, kita nggawa mulih ning gabuk ngono. Oh iya. Dadi Mbak Mimin kuwi gurune terus Mbak Apri muridé nggih ceritane. Bab sinden nggih. Bocah wingi sore nembe belajar kersane. Mang jenengan wadah paring wadah kesempatan. Nggih. Dadi sing ditanjakne mendine seorang guru kudu nampilke muridé sik to. Nggih, kesanipun diapresiasi rumiyin. Nggih, monggo. Nyuwun dipalila nggih, Ru. Nggih. Ru. Pak Jarwo mengke mbok bilih rayi kula nulih nyuwanten rada kleru sithik kula nyuwunaken pangapunten Bapak. Wis tak jaluke pangapura. Sing benerne awakmu Mbak Mimin ku ya. Nggih. Coba aja ngisi-ngisi gurune. Nyingkar Singkur-singkuran ngene iki ya jes nek jatuh cinta nyawang ngono. ra roh aku. Wiwitane nyingkar nyingkur. Sing ndang jaipong kok mangkat to pri dengaren wingi ning Kendal wingi ra mangkat wijin ning Kendal kae. Mas, selama enggak jumpa. Nggo groke dosa ya Mas, salaman ngene iki. Nyun jawu ya Mas, wujudku elek nek kon ngambung sing kudu mukrime aku ya wegah. Nah, Nek dibayar lah kuwi beda cerita. Wis. Duda to Mas? Duda to. oh malah buka wadi. Kok malah dicekake. Ora. Soalnya ngene,
nek kuwi ndeke kancaku, aku ora mungkin wani ngrusak pager ayu. Apa yang saya sampaikan di depan itu jangan sampai nek ngene kan ora masalah, Mas. Kowe priya dewasa, aku wanita kloro dimongso rak ya wis ora masalah to. Nova, kowe iki dicerai pakmu gede kok malah wedi iki piye to? Abdul bedulmu kuwi. Ora menghargai lek kuwi dandan itepe lho. Ngene iki dalani mripat kocak ngondarandir. Kuwi centrae kero. Kira. Nggih. Kangen sangat kali Mas Noval to, Mbak Mimin. Kangen sanget kok ya. Oh, padha lanange dirangkul ora apa-apa. Cik rolu ya ngono. Ya Allah, masih mampir. Masih mampir apa Mbak Ju? Yo gene ta, Gur. Piye kok malah piye lho? Kok dikangeni kok malah urut kono? Panggunge kene malah uyak-uyakan tekan pawon. Iki apa dora mudeng kok mbok padha mboten mudeng ngilmune to. Ngilmune iki nek sing lanang pasif wong wedok iki sunahe tawa dhisik. Nggon agama ya ngono. Nek sing kakung pasif sing Mas ngersake mboten ditawani kok malah do girap-girap. Nek kakung pasif sing wedok aktif. Sunahe nawake. Lah iki lanang kabeh padha aktife no. Kalau Mbak Pri. Kalau Mas karo di Apri ae lho Mas, aku soalnya belum selesai masa nifas. Alah. Kan durung kan tunggu 40 hari toh. Upas ora ya. Nifas kok upas to. Iki mung suarane murite. Murite wae suarane kaya ngono mindah kaya apa gurune. Ayo. Yo Ru. Ragi sora atintinganipun genter Mas. Mergo wis tuwek budheg pisan ayo. Budheg 50 kurang 1 cahayune kimplah-kimplah wis duduh gule kok ngene lho. Mesti jenengan wis durungan to Mbak Mimin? Nggih, sekedhik nikmat pendengaran disudo. Nah, saya tak cek sik. Mbak Apri. Dalem. Sampe rungokne kuping sing tengen dep rene. Nggih. Sapi. Sing kiwa sapi. Lho, Mbak Mimin. Dedek. Nggih, sing tengen. Ayo. Sapi. Sing kiwa kebo. Lho ora padha, sitoke sapi sitok kebo ora. Selen. Penyan kala wae tika menawi sapi ki kan kebo lho Kang Mas, mbok ora gawe-gawe ke piye putri lho. Lho cekese ora akur. Mbak Apri mau sapi kabeh to? Sing tengen sing kiwa. Sapi. Nah, kae yo kae. Sing tuwek ayo. Sing tengen. Sapi. Sing kiwa? Sapi. Aku muni apa kebo? Kebo napa sapi to, Mas? Ya sak senengku lambe-lambeku dhewe kok. Larang kebo apa larang sapi? Kebo. Ya nek kebo mawon. Ora gathok to siji sapi siji kebo kemang sapi kabeh. Piye kakung nek ngono ki apa tak suwuk lho engko. Kok kaya Dewi Rantine. Padahal kok disuwuk. Aku tukang nyuwuk malah kok suwuk. Ayo. Ya gurune. Menika semantanipun guru kula. Mudun lungguh. Oh iya. Kok ndak ndaran dipadhake karo sing belajar. Ya tak nungguh. Wis talah. Aja ngisini-sini lho, ki Pak Camat, Pak anu tesih lenggah. Perjalanan 3 jam Klaten tekan Ngawi mosok swara bosok ya isin. Lah Pak Lurah le nganti-anti kurang 6 sasi Mbak Mimin kedah wonten nek Mbak Apri gur pelengkap ngono. Waduh kok. Pak Lurah ketika dhewe. Ayo. Mula kudu diapik-apikke. Iya, kudune kan lumantar Bu Kesi lumantar Pak Yoyok kudune kan wis ora masalah ya. Tetep njaluk WA aku pribadi Pak Lurah. Pak Lurah kuwi. Iji. Heeh, mergo awakmu harus digecek. Ayo. Ki argo apa? Meneng. Lingsan. Dhuwur. Kurang dhuwur. Lingsan. Kedhuwuran. Sik Mbak Mimin, angger cakepane li kok sampean kaya bingung ya apa? Kayak malah giduh lah ngeri. Lingsan. Iki lek kleres ki telakmu kok, Lek. Meneng sik. Keep silent. Lingsan yen kan. Kanggo larasan. Lah, Lingsem. Sapa kira gur li iki nggo? Lingsem. Oh, kurang cedak. Ayo. Alah. Lingsem. Ora. Lingsem. Guru kok gesut.
Sido lingsem tenan. Baru awalan sithik, Duk. Lingsem. Lingsem yang kemutan. Suarane kaya kelelekan wedhus. Menika karakter pembawaan sih. Ciri khas. Ciri khas. Nggih, dadi khas kalih ciri akeh cirine. Ciri iki cacat lho, Pri. Lelampahan kang Alah, nyapa disendal barang iki? ayan. Ayan. Kontrol mic menika. Kontrol. Tebal tipis menawi mampil basanipun Eyang Titik Puspa menika tebal tipis. Nek cara wong Jawa sendal pancing. Dadi piye teknik mikinge? Kaya gaweanmu lawas ale. Apri kecelakaan. Aku hijrah lho, Bri. Anu, Dian, wetenge dikebuk sik ping 3. Ayo, Nduk. Wis aja batin aku. Nulat semangate ra apa-apa ning sing elek saka aku buangen ado-ado. Anakmu gari nemu kebecikan. Nggih. Dikebuk ping 3 ji rolu. Setan radoyan demit randulit nyiroro kidul randudul debok basa aliak-aliok gete abang nyimpang betul-betul nyingkrih ketahir meneng duwe bojo ayu marake kuru duwe bojo bagus ngati gerus duwe bojo banci ngangeni ngangeni aja ngantek koyo Di bojo banci marake gelis mati lah ngopo golek nggone ra tau petung kok arep dirambang sing ngengke kaya ban ae ora iki saiki bareng nduduhke kekompakan duo sinden saka Klaten ayo ya jiro lho terus piye lho bareng lho aja ngantek mirang-mirang aku lho ora terus ayo Ben sekedap Mas aku pakai nafas diafragma apa nafas apa ya aja napas ae terus musik 1 2 3 terus tak keprok lho kowe komen yuk jiro Tresno tulus nadyan ningku bekasmu luar biasa. Dadi Mbak Mimin Mbak Apri iki pamane nyuara apik mesti entuk apresiasi. Ning upamane enek klerune, ora masalah wong pelawak kok, ora masalah. Diniati pancen banyol. Ya to Mbak Mimin, ya to? anu nek kula asline nggih pancen bosok kowe terselamatkan lho Le iki lak yoga macak sinden kowe iki lah aku arep dadi gerok wis kalah karo Mas Taslim wis kok tapi carane nyasak madang karang ning carane men kowe lho kowe nek ra dandan iki dadi jebles Pak anu lho Kamit lho ya ora kok Mas Kamit cah halo Mas Kamit Oke dan panjang Gusti Allah ngedum rezeki sewu dalan kok sepencarane ngene iki. Maaf ya Mas Kamit. Aku tapi ndelok fotoku pas aku nggo pecis ya saplek sampeyan tenan. Ngerak kok pas. Ya pas mangkat ngaji nih ya Mas Kamit. lah iya. Ya Sus. Pokok diaturake ya. Yo Pri. Yo gresik Mas Kamit. Aku angger gelem adus telaten mesti ya resik. Yo nak yo. Ya gubuk asmara. Ayo bayangne Bang Kamen ngangge daster nggih. Bandu lho. Kancane amun te, kowe ki omong apa? Ya gubuk asmara, tenes. yo
Pri. Ngapa? Aku ramedo kowe nyiptake koreografer luar biasa. Lah, Kamu goyang sendiri boleh, tapi mana kalau berpartner ngomong aku. Lah, Nek apa? encokku kumpat ke tanggung jawab lho, Pri. salah tuwa. Tuwa ya lagi laris kok. Ki aku pengen roh Mbak Apri mau piye to? Jogetmu piye to? Iya. Pak. Yung. Ayo yo. Hey. Hey. Penake kok ngono kok. Gurune mesti luwih hot. Ayo. Saya aku tak nyiapkan energi dulu. Ayo, Abang. Ayo, Bang. Walah, Al-Fatihah. Apri. Rontok kabeh. Iki. Piye ta terus sapa ndene iki? Mbok dipaku rondase oleh. Wis ngene ya, wis ya, wis ngene. Ya. Ini kaya Dewi Roro Jonggrang aja nih kok. Yo, iki. Burau! Wes. Aja ngompol ngegon lho, sing pempet lho. Sinden kok ngobrok. Jerite kaya wedok, Pak. Aduh, Danu. Wah, ngono. Yo. Ayo. Dah. Catatan sakjroning ati datar luntur saya marani aku kowe dadi karo markap leren kang kubur asoro. Ayo tuban. Iki lho. Ayo yo. Aku kene Jangannya kubung asmara biar kae ando tresno. Makote kataman asmara. Aduh, maka saiki atoto Ato. bukan gak cerita panjang mesti nganti gak cerita. Sing ketere awake lah kok klambine piye? Niku efek. Efek dari pantatnya itu ininya anu kok bergoyang. Ki nek ngene iki jenenge goyang anu dribble bawah. Heeh. Nek dribble atas kan ngene-ngene. Lho, piye nek mau sing orekmu lho. Lho iki nek ngene dribble. Kok ngodahi piye ta? Lah digoyangke sklembleh tekan weteng kok. Kane bone kuwi. Lho, Mbak San mbok goyang mah miring lho. Benakno le. Masa takon gak ketolene iki daripada gon nyamang karo glegeken. Nyamang karo glegeken, nyamang karo glegeken. Tak benake bangane penas.
Yo. Ditawani budhe ra kersa. Nek bayar 75 lho ya. Emoh tenan kok gepes-gepes ya. Sebenarnya tak niati sedekah perkara kowe mok Sedekah abrak ngono. Ayo. Catetan sajroning ati. Catetan lunga kaya marake. Aku kowe leren nang gubuk asmara. Kok malah bingung iki piye digane sekarang anyar karo kanca-kanca kok ya. Kok kesinan. Lah biasane pisan nempun lah nih kok ping kalih to Mas Imam ki. Musikalitasmu jongkok berarti Pri. Ngono ki kudune sing semat. Nggih. Terima kasih Mbak Mimin, Mbak Apri. Sembah nuwun. Menika wonten Nawala nggih. Nggih. Buat Pak Dalang Cahyo Kuntadi minta lagu Cinta Merah Jambu Cinta Merah Jambu dan Ela Elo. Merah jambu ora. Jambu kok lulusan pondok kok. Pondok apa pondok? Bersalin mau piye kok. Oleh Mbak Tutik Mbak Winong wingi. Salam rahayu matur nuwun saking Pak Kadrin Maryudan. Pak Kadrin Maryudan ngersake Cinta Merah Jambu. Apa ilailo ya. Apa ilailo monggo. Nggih. Ayo Mbak Tuti. Ayo pilihan dhewe sing ndi? Ayo. Mbak Tuti kali Dik Winong. Ah iya. Aku nek timbake kok seprapat jam ngono ayuku ya kaya winong ngono ki lho nek timbake. Bloken. Ah iya. Seperempat jam kaya winong lek setengah jam mutah malah. Nggih. Nggih. Elailo ya. Elailo. Elailo nggih apa-apa. Oh, enak instrune wingi wis dilatih ning Lamongan. Ayo. Nggih. Mbak Tuti karo Nduk Winong. Aku tak cosplay dadi sindene Pak Yoyo sik ya. Ya lah umum. Malah padine pengen cedak aku kowe. Ayo. Kelas kaya nom-nomane Bu Kesi kok. Ora umume. Bu Kesi miyayeni kok kowe brangasan. Tujune aku ya ora dadi sindene Madangkara ya, Lek. Apa dadi piye? Apa dadi rak sedemenan Royogo. Mbok wis pri leren. Umur wis meh 33 lho, pri lereno. Oh iya. Nek kepepet ya ora apa. Umur hanyalah angka, yang penting rasanya, Bung. Lah iya. Ayo nggih. Yo diaturake Elailo Mbak Tuti karo Mbak Winong yo. Mangga saking intro diyen, Cok. Yuk, siap Mas Danang. Oke. Out.
Terima kasih. Iki lho, Mbak Apri bareng nang kene. Wah, mak teratap. Tak kira Umi Hafifah iki. Ya. Ya piye ya? Saya hom pimpah ora. Ayo. Elak nggih. Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Mangke lajeng gara-gara nggih. Izin ya.